Warga kelawan Jawarta bisa aku nunggal nyawarga kelawan guruku Suwargi sang Reksi Kamunayasa. Ing ngatasé jaman urip urang iblat marang dewa, kenapa dene kuwi nyuwun kelawan dewa? Dewa ora ngeparengake. Wis dadi ujuping atiku. Yen nganti Jawarta ora maringake kelakon tak gawe sungsang pawono balik kayiwangan Jenggring Saloka. Wis sembodo bakal depani kayiwangan, waton kowe bisa nglangkai bangkene Anoman. Wae, Salawarta dening aku, abur mustakam tanding karo aku, maju legane ati.
kok ono srengenge kembar wo. Eh. Pundi srengenge ini? Ingkang tak karepake kok ono wujutan kembar. Eh, Dole, eneng srengenge loro. Loh, wis siji ndake sapa? Eh, kok ndake sapa piye to iki? Kowe ora truk eneng srengenge kembar. Wah, itu Pak. Kae gak sapa kae? Lah kok wujute kok padha? Aduh. Cokot-cokotan ora. Ah, nunggah bangsa kok cokot-cokotan ora. Ah, gak rayan apa mbok yo nrimo salah siji lho. Wah, sak grup kok cokot-cokotan ora. Eh, nyokot apa? Aku kok urung nyokot. Lah kuwi ning ngarepan kok nyokot. Lah penak dadi wong mburi ya. Kancane sampah terus kono nyokot. Ayo engko ra dingeni dhewe, Gong. Ya nek ije. Ise. Eh. Ngrembug badokan bocah iki. Tekah bro raimu kowe kok. Mbok yo rada sing prihatin. Ndareke piye luhur kok ngrembug perkara. Alah le digoleki apa ya saiki. Jadi wong nyatet ndet ya golek kuwi. Ning mbok yo sing rada perwira. Saru. Sini-sini wong tuwa. Dirumokke wah saru. Kat. Ada dikat. Wo Semar. Eh kula. Aku ora panglingkae Kakang Mas Pringgondani nanging kok loro karo Wanoman kok ya loro. Eh ora ngono lah kok iki kok usum dobelan iki kepiye ora. Urung kuat kok dobel ora. Tutuk karo dhewe. Wah ning brutune kuwi ta. Kalau PDW kakang ni adini podolai gumbalamoh wo Semar bakal tak pisah wo enge Petro ulo Iwangono misah monggo den. Gunung Jamur Dwipa kuwi papan sing tentrem. Sadengah manungsa ingkang kepengin tentrem mesti munggah nyang Jamur Dwipa kene. Nanging gene kok nganti padha dinggo pasulayan. Amuk Suramrata jek ora susah sumbar wae. Gileremke atine. Aku durung rumangsa kalah. Aku ora ngarani kowe kalah. Yen mok tutuk kaki olehmu bondo yudo ngepuk balung tanpa sumsum gecak kemiri kopeng orang nono gunane
Kowe kuwi sapa? Pangling karo aku. Yen aku ora pangling karo kowe. Kowe putut Supalawa karo putut tidak saka cantrike Resi Kamunaya sabiyen. Iya. Kowe biyen tau kumpul karo aku ana ing Saptawarga. Kok kowe pangling? Loh. Kowe kuwi apa Kiai Semar? Iya, aku Semar. Oh, Kiai Semar. Pukulun taksih sugeng. Iya, pandongamu aku isih urip. Pangabekti kula pukulun, bekti kula pukulun. Ya, ya, ndak tampa. Kowe dok ngabekti nang aku. Waduh, mungkruk. Kulinane ning omah duyuhi putune. Hari ini dibekteni terus. Iya, tak tampa. Kowe aja jarak Semar lho lagi dadi lakon lho iki. Supalawa, nyuwun kula. Kowe wis ngerti karo aku? Sampun. Paduka menika menawi kalian guru kula Sang Kamunayasa pripean. Sami-sami ngalap widodari. Kala semanten wonten Sima Pethak estri kalih cacahipun mbujung dhateng paduka Kyai Ismaya. Paduka minggah dhateng ing Saptawarga. Pinanggih kalian guru kula Sang Kamunayasa. Jengandika mintasraya dhateng Sang Kamunayasa. Sang Kamunayasa tumandang lajeng nyirnakaken Sima Pethak estri kalih cacahipun. Sima dipun jemparing ical wujuding sima. Babar dados widodari kekalih. Ingkang sepuh nami Bathari Kanastren, ingkang enem nami Bathari Kaniraras. Bathari Kaniraras kapundhut garwa guru kula Sang Kamunayasa. Bathari Kanastren paduka pundhut garwa. Rak ngaten to. Isih apa sejarahku kowe ya? Inggih tasih. Syukur. Lah saiki aku arep takon. Kowe kok pasulayan karo ndaraku Gatotkaca karo Wanoman kuwi sebabe apa? Piyambakipun ngaken dados sawunging dewa. Monggo kula nyuwun dhateng dewa monggo dereng dipun parengaken. Kelampahan kula perang tanding kalian sawunging dewa. Kowe nyuwun apa nyang dewa? Kula nyuwun supados kula dipun papanaken swarga. Ingkang nunggil nyuwarga kalian guru kula Sang Kamunayasa. Lah apa wis bener ing ngatasé kowe swarga kok susul sinusul he? Kowe kuwi aja nganti nandukake katresnan lahir marang sapa wae. Awit kowe wis ngancik ing alam antara. Alam antara kuwi beda karo alam donya. Yang alam donya kuwi sewinengku tataran derajat sanak tangga. Kadang mitra sapanunggalane. Neng yang alam antara, sukma mau padha duwe tanggung jawab dhewe-dhewe. Swargamu ora padha karo swargane gurumu. Nerakane gurumu ya dudu nerakamu. Lah kena ngapa kok kowe arep nyusul swargane gurumu? Apa lelabuhamu wis padha karo gurumu? Heh. Ing ngatasé kowe kuwi siswane Kamunayasa. Mestine kebak piwulang sing luhur, gene ya kok malah landhep dengkul pikirmu he. Swarga ki aja mok cara pasar. Susul-susulan ngono kuwi. Kowe kudu eling. Yen kahananmu wis beda. Nanging sampun dados angkeping manah kula. Menawi kula mboten nunggil sawarga kalian guru kula. Kula trimah mboten pejah. Ngene ya. Aku percaya yang kowe tresna bekti marang gurumu nanging katresnan lan bektimu mau aja mok wujudake mung munggah swarga. Waton kowe bisa nerusake lelabuhane gurumu, kuwi padha karo kowe bisa njunjung derajating gurumu. Gandeng gurumu wis ora ana. Idam-idamane gurumu terusno. Waton kowe bisa nglestarekake idam-idamane gurumu, kuwi padha wae kowe nunggah sawarga kawan gurumu.
Kecoca anggung talo kecibol ngayuh ngawiat utongi tang lintang pukulun. Menawi kula kapuri nglajengaken labetanipun guru kula sabab kula sampun pejah. Supaya bisa nerusake labuhaning gurumu, kowe kudu tumimbal urip meneh ana Ngarjapada. Menapa kula saged tumimbal wonten ing Ngarjapada? Waton mantep karo madhep mesti kasembadan. Lajeng wadah menapa ingkang kangge srana. Anggen kula badhe nglajengaken labetanipun guru kula. Mawi wadah menapa? Pukulun sepatus ku sakit ngelajengakan idam-idamaning guru kulo. Ya kepingin golek wadah. Wadahmu kang pantes ya sing mentas tok kanthi bondo yudha kuwi mau. Menawi ngaten kulo kedah manunggal dhateng Punanoman. Iya. Amarga Anoman wis kina drat kinen momong darah sarta warga. Lajeng wadah kulo sinten. Wadah ing pidak saka ya turun saka Kamunayasa. Menapa wonten? Ana. Sinten turun saking guru kula. Sing ana kene loro. Coba Kamunayasa kuwi duwe anak sapa? Raden Sekutrem. Sekutrem duwe anak sapa? Sakri. Sakri duwe anak sapa? Palasara. Palasara anak sapa? Anak-anak Abiyasa. Abiyasa kuwi anak-anak Pandhu. Pandhu anak-anak Werkodara. Werkodara kuwi anak-anak Gathotkaca. Pandhu duwe anak meneh jenenge Janaka, anak-anak ndaraku Abimanyu iki. Dadi Ndara Gatut kuwi turun sang Kamunayasa. Nggih Rek Gatotkaca, aku njaluk pangapura ya nggih, ora ngerti jebul kuwi putuku dhewe. Kula nyuwun pangapunten Eyang. Oh iya ya Ngger. Mah, rahayune kepethuk hakim iki Mas. Tujune kok ketemu Humas. Humas dekulmu kuwi kok. Aja ana kakekne ruwet iki Mas. Bareng ngalurke turun mah kelingan Bagong. Turun kere. Timbang kowe turun wedhus. Wis padha menengam. Putuku Nggir Gathotkaca ya mung sira ingkang pantes dadi wadahipun Eyang ya Nggir. Anoman, luwun kula. Aku njaluk pangapura Anoman. Ih, sami-sami. Wah, ora nyono jebul kowe calon wadahku. Nyun inggih. Yen wis padha mantep lahir batin, padha manunggal. Manunggaling Supalawa pidak saka marang Anoman landaraku Gathot. Engkono mujudake pasemon lumintiring panguwasa saka sing tuwa marang sing enom. Kene tak seksenane. Anoman wengakno ragamu. Wengak nolawangin suargamu. Aku manunggal marang sira Anoman. Lan sabdaku numusana kowe kuwato dadi pamong momong para satriya kang mamuk sadu. Putuku Nggir Gathotkaca. Terusno lelabuhanku. Terusno idam-idamanku. Ya mung sira kulub Gathotkaca ingkang menangang nerusake labuhaning kepundhenmu Nggir. Wengakno suargamu pun kaki manunggal marang sira kulub. Matur nuwun wo Semar macaraken lampahan menika. Kula matur nuwun pepulun. Padha-padha. Wong tuwa iki bisane mung ngelingke, merenah-merenahke. Aja ana sing padha kliru. Nek nggugu omonge wong tuwa. Inggih, Wo. Inggih, pepulun. Wong tuwa niku isane mung merenahke. Tutur-tutur. Nuduh-nuduhke. Golek-golek. Rasah golek wong telu.
Iya. Dene bojone lara. Niki pun ludan, pun padang jagatin doro kulo. Prataning Sanggrang Manikmaya. Ismoyo ulun banget ngaturake panuwun dene Kakang Ismoyo wis madhangake pepetenging kayuwangan. Kulub Gatut Kaca Anoman ulun maringake tarima kasih kelawan kita kulub karena kita wis bisa madhangake pepetenging kayuwangan. Iya padha-padha Bathara Guru. Ya mong aku ngelingke marang kowe kerepa mawas diri. Kulino metani awakmu sebabe apa kok kayangan kok kerep goro-goro ki sebabe apa? Nek pancen dewane ki resik tenan ora kerep goro-goro ngono kuwi. Iya ya Kakang aku nyuwun pangapura. Iya. Aja mentang-mentang meh kowe dadi dewa. Njur sapa sira sapa ingsun. Kowe dadi dewa ki kerep ngingok ngisor ya. Dadi ben ngerti kahanane ngisor. Aja kaya ndrada mung danak ae. Kaya cacane ngene iki kok. Kae dewa ora suntik. Ora. Aku mah suntik aku. Aku pil ae. Pil. Gandeng wis mongso padhang kaya wangan jungring saloko. Pinangka tandha tarima sapa Jawata Kulub Gatut Kaca. Kita labuh marang kayuwangan wis kaping pindho iki. Mula kang saka iku ngger kanggo ngleksanani dawuh ulun. Dina iki kita Kulub Gatut Kaca ulun paringi negara kuno. Wujude karaton Purwacarita iku negara kuno. Nalika jaman ulun tumurun sepisanan jumeneng ratu ning Purwacarita kono. Negara kuno ulun paringake marang kita Kulub Gatut Kaca. Lan jagat neksenono negara Purwacarita ulun ganti jeneng yaiku aran Karaton Purwakanda. Ngaturaken panuwun kula binaringan nagari Purwakanda inggih Purwacarita. Kita ulun wis sudha jumeneng ana ing Karaton Purwakanda Kakang Kaneka Putra. Nuwun kula. Gatut Kaca kepareng maringi busana kaprabon. Ayo nggih tak dandani nggih. Sampunipun kula kaparingan kaprabon lajeng kula pinaringan teng ngresinten. Sawise kita ulun paringi kaprabon, jagat neksanana kita kulub ulun pari teng rejejuluk Prabu Sumilih. Ngaturaken panuwun dene kula pinaringan teng Prabu Sumilih. Anoman nuwun kula. Jeneng kita minangka dadi pepati ya Prabu Sumilih. Kula patihipun. Iya. Kula sampun pikun. Ora apa-apa. Kita kudu ngembani marang ratumu. Ih, ngestuaken dawuh. Kita peparapa patih kapiwara. Ih, ngaturaken panuwun. Kulub Sumilih. Ya mung iku kang ulun dawake marang kita kulub mangsa bodhawa anggon kita ngreksa lan mulyakake negara kuno ing kraton Purwakanda iku. Pangestu paduka ingkang kula suwun mayungono ing lampah kula. Iya nggih. Jaya, jaya wijayanti. Kakang Ismaya ulun nyuwun pamit bali mah kayiwangan. Iya ya guru, ji pinuji ya guru. Kakang iya. Aku
monggo nyuwun pamit, Kakang. Iya, Yan Rada sing ngati-ati pangreksamu ing kahyangan. Bimanyu nuwun kula gandeng pun Kakang wis jemeneng dadi ratu dina iki yayi ndak dadekke pangeran gelem apa ora namung dhewe keparingipun Koko Prabu sewanci-wancipun Kakang kilar praja ingkang wajib ngreksa negara Yaya Bimanyu lan kowe goleka jeneng kula dipun paringana tengerke mawon kowe tak wene tenger Raden Jaya Murcita pinaringan tenger Jaya Murcita. Iya. Wo Semar kowe nyuwun pangkat apa? Eh, pun boten. Kula trimah Nyemar mawon. Nyemar watone ajeg waras slamet pun matur nuwun. Dadi pangkat malah boten apik. Petro, nun, sedulurmu kelumpukno arep tak wenehi pangkat. Nggih. Kowe mlayu ki nganti nyampar cemel. Gareng iki kok kudu golek nggon kiwa wae. Ngapa aku moto ngono wae? Moto. Wis ra apa mbaya wis. Aku golek setan sing apik ah. Moto kok ndelik. Gareng kungkum. Kungkum apa kecegur nek kungkum. Nol garing Petro Bagong gula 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 we padha milio pangkat dewi-dewi tak lilani dadi wadya balaku lho niki pangkat sing dhuwur dhewe iki apa ayo milih dhewe sak dhuwure kliwon iki apa ayo legi no pon kula sak paringe pon nola garing kowe tak wene pangkat temenggung temenggung nami kula sinten kowe jenenge temenggung tau ciloko temenggung tau remuk ora apa-apa nek temenggung temenggung mas temen gue ya pincang Petro blok kaya tak wani pangkat temenggung lho iye temen lenjung kue jeneng temenggung Sarupala temenggung Sarupala kue saru ruang olo kue sakalap kabeh kamas bau ciloko opo yai Sarupala Bagong kuwi Pak. Lah pun mboten mawon. Pun kula timbang ngresiki gamelan mawon. Nek gamelan kangge rekaman lenjereng kula. Sithik ning ajeg. Ya wis peniti gamelan nggih. Engko nyolong gender, Gong. Wis ditengeri ya. Wis ditapa. Tabuhe wis dicacah. Wis ayo padha budhal yang Purwokandha monggo kula dherekaken sinuwun. Thank you.
Patih Kapiworo. Nuwun kula sinuwun. Yayi Jaya Murcita, nuwun kula Kakang Prabu. Pancen endah negara Purwakanda iki. Eling-eling negara kuno, mula kok gawat wingit kahanane. Nuwun inggih. Ngatos-atos nggih. Badhe ndandosi kenging nanging sampun ngantos petilar wewaton ingkang wonten Purwakanda wit menika negari kina. Menawi ngawontenaken sesaji nggih sampun ngantos dipun supekaken amargi menika sesaji mujudaken budaya ing negari ngriki. Pancen mangkun wewati. Heh, Badhe. Panggenan kula pundi sinuwun? Golek oh dalem sing kothon kanggo ketemunggungan. Lho nggih. Omahmu dileh, Kang. Lho apa? Nggo dalan montor. Montor Temenggung. Tukuwe urung, Kak. Aku wis nyicil pentil. Lagi pentile ngelenggon. Kang Mas, bau ciloko. Senjarak aku awakku lara iki. Awakku aras-arasen iki. Wow, wis ora kuat kepangkatan kowe iki. Lah iya bar dadi Temenggung kok jerem angsur ae gandeng iki. Mbah ya aku mau kecentok apa ta ya aku yang gumun lho. Eh Temenggung iki jarane kudule miyayeni kowe ora. Botok. Angklangenan kok witena ya Temenggung ya botok, gare ya botok. Aku bareng mati nek karo Mbayung. Ya wis. Lajeng madya bolasanipun kados pundi? Mengko golek sapa sing gedhi lelabuhane diangkat dadi abdi kraton. Kowe tak wenangake milih abdi Petruk. Nggih. Kula wenang milih tiyang dados abdi. Iya. Ayo, ati-ati lho. Kula ngene nampa beselan awas kowe. Ya pateni dhewe kowe. Kena mlebu waton pira awas kowe. Oh. Resik cekake sarupala. Iya. Cek kaya gareng kuwi wis. Lagi Temenggo nganyarane kok wis rayuh neh. Cerawat. Wis padha ditentremake ning praja kene. Prataning Nalendra Ndwarawati, Raden Werkudara nyang Sang Arjuna. Sok lakuku jebul ora malah ana negara kok endahe kaya ngene. Katingalipun nagari kuno Kakang Prabu. Iya. Wah, negara kok apik kaya ngene, tentrem kahanane. Iya. Temenggung diorak-arik. Teko keri kaya ngono iki lho. Iki jan ora ngejani pangkat kuwi. Ora ngejani Temenggung kuwi. Temenggung kok disita. Oh, awas. Kowe ngopo? Ngopo? Temenggung kok didak yo weneng. Ini nyak iki karo Temenggung. Wis cilaka. Angel petuk karo piyai siji wis ora kajen kok. Wis pangkatmu ki tetelen. Wis ora Temenggung kok netel piye iki. Kok bintang kok tetel. Yang sekabate aku ora panglene yen ratune iki durung ngerti aku. Jinuwun Sami Raharja. Sang Prabu inggih sampun kula tampi. Paduka sinten? Kula nata ngurmati Prabu Bathara Kresna. Aku Werkudara. Aku Harjuna. Paduka sinten? Kula Prabu Sumilih. Menika negari pundi? Kraton Purwakanda. Oh, ngeten. Inggih. Kula patihipun nami kula pun Kapiworo. Weh lah patihe Rewanda Seta. Nringgi. Lho. Iki rak Abimanyu ta iki? Angga Wijaya iki.
sanes kula sanes angka wijaya nami kula pangeran Jaya Murcita. Wo Mas Jaya to. Wah iki Petruk iki. Ayo kowe Petruk. Petruk. Petruk sapa tadi? Temenggo wak truk. Yo sajane truk. Temenggo kok. Loh, lah kok kaya Petruk? Kaya ya. Enggak peo kasih modal rupa. Kaya aku mau Jaya aku iki. Petruk. Petruk. Temenggo kok. Lagi nyawang lakune nak ketara. Temenggung. Wah, temenggung kok katoke tambalan. Ya mena. Sing penting lak temenggunge. Menengo yayi menggung. Ora apa-apa kek Mas menggung. Lah ya. Kuwi garing. Garing sapa? Wajane penak reng. Temenggung reng. Garing panganan opo? Bare wis mati ya reng. Temenggung wae matane. Iyo lakune ketara. Ketara. Nek tadi lara. Wis terima-terima kok demen ora kajen. Kebeneran iki ora melu aku ora apa-apa. Kowe ora gelem ngaku Garing Petruk ora kena melu nyang Madukara. Ora kena ya wis temenggung kok. Cekak iki ya temenggung aku. Kene rokoke. Temenggung udut kok jalu. Tengah lagi krisis. Yo, awas. Wis, yo ketir-ketir nyawamu kuwi. Yen kae Bagong. Heeh, Bagong aku. Ah, wis iki jan tarani nek kowe. Aku apa asline kok? Aku jujur kok. Sang Prabu wonten wigatos menapa rawuh ing kraton kula ngriki. Kula menika ngupaya minta sraya. Kangge menapa? Negari Ngamarta kadatengan parang muka saking pusur bumi. Jejuluk Prabu Naga Baginda Bedah negari Ngamarta. Dipun embani pujanggane pun nami Begawan Dewa Pertawa. Menapa saking Sang Prabu keparang menawi kula sraya? Kula badhe kasraya. Nunggi, iyi, kula sagah. Sagah nyenaken Prabu Naga Baginda. Inggih sagah. Syukur bagi sewu. Menawi jangan juga sagah, kula dek nderek dingah. Nuwun sewu sampun kagungan garwa menapa dereng? Dereng. Sampun kagungan garwa menapa dereng? Durung. Dudu kowe. Ayo, kalih. Tidak cengeng. Aku tulungono yayi. Aku dhewe wedi. Sang Prabu dereng kagungan garwa. Dereng. Inggih kleresan. Kula gadah rondo Sang Prabu. Sinten? Lah iku gek bojoku lho. Luwih amal apa bojomu? Kula gadah rondo, namenipun Endang Pergiwa. Menawi Sang Prabu mangke jaya ing palagan, kula taosi ganjaran wujudipun Endang Pergiwa. Kula tambahi bumi Pringgondani. Karepmu piye? Wah, Pergiwa ora rondo. Bojone katot. Pringgondani negarane anakku kok tok weneh iki piye? Wis ta menengo wae. Meneng rampung. Mateng kei. Temenggu kok ada jirih-jirih. Apa tentrem no negarane kuwi? Nawi ngaten paring nyuwun pamit monggo wewate yayi enggal budhal yang Ngamarta njenake mungsuh monggo kula dheraken monggo kula dheraken.
dhisik. Yang liyane tok apusi kenone yang Kresna aja tok apusi. Kowe gelem ngaku gareng apa ora? Ayo, gelem ngaku gareng apa ora? Yen ora gelem ngaku gareng pecah sirahmu kowe. Mas Menggung aja wedi Mas Menggung. Ayo. Kok pucet ya ning apa? Ayo, kowe ngaku apa Menggung legane atiku. Ayo ngaku gareng apa ora? Tak culek mripatku. Anggep apa kowe ngaku Temenggung. Kowe kesesakan niket, kowe pamer karo Janaka. Ayo kowe gareng. Nggih, kula gareng. Ngaku garinge kok emoh. Temenggung kok peteteng-peteteng. Lah sing kula nggih aja nganti ketara kaya Kresna kok diapusi. Bagong, kula Petro dicekel. Nggih. Kula nek njaluk slamet uripmu ngaku wae. Timbang diudat-udat sesmu. Ayo ngaku ora Petro. Nggih. Kula Petro. Sakwise padha ngaku, aku mau ngarep nemenake. Ratu iki mau sapa? Ayo ngaku ora. Aja nolah-noleh. Aku takon kowe ratu iki mau sapa? Ngertos aku kula kok. Takon Temenggung niku sarupala niku. Gareng iki. Sapa Petruk? Ampun nganti suket godhong krungu lho niki. Niki wadi lho niki. Aku wis ngertine ngarep nemenke. Oh nggih. Lebih sih nggih. Iya. Petruk iki. Kuping kok diakep iki. Ketambahan cangkem. Loh. Oh iya ta. Nggih. Mula to sregepe ora elok. Oh anakku nggih, anakku. Ora pati ndugo. Sopo Petruk? Yen kowe ora gelem ngandani aku, kowe ora kena melu aku selawase. Nah, senengane kok. Wong arep mihakal. Kandani anak kulanan. Wah, sopo? Sopo? Ayo aku kandani. Sopo? Mudiar, le. Temen gue dingkel-ingkel. Ayo, sopo? Anakmu! Kondo Prabu Sumilih kowe sapa? Nata Pusrebumi Prabu Naga Bagindo. Wani ngejeki negara Ngamarta. Wis dadi jajahanku. Waton bisa nyempal bauku kelakon kowe petang Ngamarta. Jejuwen pandamu, abur mestakamu. Sembelih tanding lawan Prabu Naga Bagindo. Meka wahyaning mangsa kala. Prabu Sembelih babar Gatotkaca. Naga Bagindo babar Raden Hanantaraja.
Adipati Ratu. Oh, Kakang Mas Kondrejo, aku ora ngakoni wong tuwa kowe aku. Wong tuwa kang ora adil. Pepunden kang ora bisa maratani ngemaki marang tiyasing putra. Sing digul-gulke mung anak sing saka Pringgondani. Antar aja dikiwake. Yen pancen wong tuwa ora bisa tumindak adil aja dadi wong tuwa. Wah, langap-langap cangkeme kuwi ngajar wong. Aja mek tutuke. Wah, Antaraja edan. Antaraja wani karo aku, Antaraja nyokot kupingku. Pak Sawang Antaraja kae kurungan manuk kutut, kutute ora ana ganti manuk jandang sing manggon ana kono. Karepmu piye? Yen ora tanggap sing tak karepke. Patih Kapiworo. Lun kula, kowe ora ana mangko. Nggih. Lu mangsane iki aku dibodhok nggih lanoman. Dina iki mara sawangen Antaraja kae ana apa niki? Nggih, wis lakon dawuh. Ampun sira marata, sing marata amuk gere betul aku. Welah anakku nggih mesake ya. Anakku ragamu dirusak nger. Ora nyono ingon-ingonku kok manggon sanggon kon mati dening aku. Antaraja kesusupan yek maning godha yek maya sidasa muka. Menika Kakang Mas Kamtoko, rumaten karep ninggal eling. Kena kanggo pepeling lan piwulang. Dadi bocah nom aja sok demen mari. Aja sok demen gedhekake rasa ingkang srei. Awet kabeh mau padha bakal duwe kewajiban dewi-dewi. Lamun wong nom digedhen mari, engkono bakal bisa nyuburake marang suksemaning si dosa muka. Amarga sing mati kuwi wadake, idam-idamane dosa muka durung mati. Mula kudu sing prayekno aja nganti kesusupan mari maning si dosa muka. Wah, si gagak kepethuk keparat ketek putih. Wah, pancen wis entuk dalan kepenak aku nyusup nang Antaraja tangih jamo nyumurupi. Parayune konangan. Weh, iya. Aku ora bakal mendhos meneh wae. Tetep aku arep golek wektu kang prayoga. Endi ana wong kisruh, bakal tak gawe kisruh sing saya gedhe. Endi ana wong sing lirik-lirikan, bakal tak jokake karep kisruh. Putuku, putumu ora mati. Putumu mung semaput. Aku pegawan Dewa Pertala, mripatku aja mok tutupi, aja tok kira nek aku ora ngerti, he. Kowe kuwi dudu Dewa Pertala, kowe genah Antaboga ngono. Antaboga. Nuwun kula. Kowe tresna karo putu ya kenane aja kebangeten kaya ngono kuwi. Ngugong putu kok nganti buburah barang ke orang ngerti. Kowe iki dewa kok ora awas piye? Kuwi mujudke pesemon wong tuwa sing kebangeten tresna marang anak putu nanging ora bisa mernahake. Mula
mandek kostisan iki aja nganti mok teruske ya. Nggih. Kula nyuwun pangapunten kula. Eh ya. Dasare putumu wis eling. Kesusupan si Godhayatma, Godhayatma wis lunga. So nggih, syukur wayah kula sampun ngluyu jati. Kula nyuwun titip putu-putu kula Bugulun, kula nyuwun pamit wangsul dhateng kayiwangan. Eh ya wis kene enggak bali ya Anta Boga. Mestino mesti tekan gini teluk. Ora sanggah tak ngendi besok-besok saiki kenceng Bratayuda. Yo tanpa nono. Sinuwun Prabu sumilih. Purnaning lampahan saged ngengetaken dhateng para muda ingkang kesupen. Mila ingkang menika kangge para muda. Supados sampun ngantos kawangsulan, anggenipun mboten nenget ing Purwadasina, ngengetana. Bilih idam-idamaning dasamuka tasih ngambara mapan ing pundi-pundi. Mila kedah ingkang prayitna. Nanging kula pitados kantin jiwa dateng Pandhawa Lima. Kula kinten boten badhe gampil dipun celaki dening kumaraning Godhayatma sakwadya dalanipun. Para nem-neman kepareng pitados mesti badhe wonten tanggal jawab piyambak-piyambak dateng para muda. Ingkang menika monggo kerukunan manunggaling bangsa kedah tansah dipun udi. Kedah sami enget bilih kita sedaya sampun nunggil bangsa nunggil negari njunjung basa ingkang saged ngrukunaken tiyang sak nuswantara ingkang menika purnaning lelampahan kanthi tinengeran kamardikaning negari Ngamarta lan kamardikaning Raos mugi merdika sepisan merdika salaminya rahayu rahayu nuswantara sak isen-isenipun manggih wilujeng nirbaya nirsangsaya tinuntuna hawit saking budi dayaning perusahaan negari Lokananta.
Oh.